Antawisipun generasi muda Jawi kalian para leluhuripun saestu kedah dipun lestantunaken langkung-langkung wonten ing tanah perantauan. Kadreng saking niat utami badhe nguri-uri lan amargi saking agenging katresnan dumateng kabudayan Jawi ingkang adiluhung tilaranipun para pepunden keparenga kawula para pemuda-pemudi anak putu saking Magelang, Batam, badhe ngaturaken beksan arupi seni tari topeng ireng tuwin rampak buta. Pramila keparenga kawula matur dumateng para pilenggah tuwin para pamirsa sedaya. Kersa paring donga pangestu mugi-mugi paguyuban Magelang Batam khususipun sanggar tari topeng ireng putra tidar saged pinaringan tansah guyub rukun toto titi tentrem Kartoraharjo sansaya dangu sansaya ngrembaka sinambi kita sami asusanti mugi pahargyan niko kalis ing rubedo tebih saking godo rencana rahayu walil jati ingkang kita sami pinanggih. Yo bolo yakso pindo bro Margoto kang jemedul saka papan panggonan
jin setan beri perayangan dak dak balung acan dak ilu ilu panas nanti podo salang tunjang rebut bujung hanya ketimarang pacak pa barisane dewi dewi ingatasi raseksa ingkang sirai pating jenggelep untune pating cengangah ananging amargi saking solah bawani kang saru rampak sarto sandang pengageme ingkang saru endah marai maraing ati wosamekta siyaga para prajurit boto rubuh udah lewat yo boleh yakso konco maju konco maju konco maju budal budal Thank you.
matur sugeng dumateng kang samyo dateng amriksani patan kula wujud sampeng meleng-meleng sampun ngantos samyo jinggang mangke munda masengeran atur kula dumateng kang samyo mriksa ageng alit kakung putri
jamak lumrahe yen wong urip cupu lan dodane gedhe suprandene ora nganti dadi gawe
Satria numpak perahu layar. Ing dina minggu kepian banyu pinala ora jengu-jengu karo mesem guyu ngilangake rasa lumrah lesu. Adik jawil mas jebul dulu untuk sholat asar.